Oh guys, aku sementara di parkirannya full. Parkirannya full guys. Abek si corong dah. Ini kaosnya gak kesalahan berang dina dong. Lagi kesalahan di mangcuk mantan berang. Gotik rebon 100 ribu guys men. Gotik rebon tapi 100 ribu. Tapi apa? Belum ongkir. Belum ongkir ya. Belum ongkir. Tapi cipu dewe gratis ya. Kalau kalau COD bersama Mas Doni sendiri gratis. Lah rupane truk kocok pecek. Eh gara-gara kecemplung apa orang? Merah. Ndi, iki ndi? Hei, mantap. Iki kecemplungnya lho. Wis roh. Perbatasan Blora apa? Selamatan Surusari kae. Kiri dalan kae nang masjid, enek warung toko kae. Ya, tak dalan menggo-menggo ya. Bar menggo-menggo. Terus lewat-lewat tengah sawah ya. Enek perbatasan enek tugune Selamatan Blora lho. Lah, gue ya, aku ngantuk jam 4 rong. Wah, mata aku selius-selius, gue rah diwi ngantuk kayak apa. Tak ego no ngiri. Tak ego no ngiri, dadak. Dudu dantok kecemplung, bener. Enak, ano, toko obat barang gue. Mbah, gue tau turun dengan sebelah kanan kan. Sebelah kanan ke warung mangan. Yo, esok-esok gue. Parkiran nombok gue. Yeah. Yo, yo. Tapi dudu dantok itu. Yo. Motornya kena apa? Dandaninya, gini. Kangen gajin, boh. Kalau mendingan aku bareng bisa ditinggal mendingan. Boh pasti kalah banter orang. Numpak banter kita rasa. Ditinggal lah aku mendingan. Parkiran tak sampai nih, akhirnya mau nengah tandang, coba nih mau pirang-pirang tangga parkiran nyelempit ini. Tangan parkir sebelah kanan kan apa-apa lo macet. Lah ora apa-apa lah kanca aku ki wong 5 lho. Lah terus mbok kene aku dhewe tok ya ora main. Sopo 5 e? Aku Taha. Taha Pak Pri. Penceng, Teguh. Neng ndi le? Tok kula. Sopo kae? Kedos ah. Kedos. Dadi nopo e? Kabel. Kabel? Lampur rene. Apa iso e? Tak delok guys. Perkabelan lah kandas ini kok dong coba cerut. Ini sekian lama ini robana baru muat. Ini si Chandra ini baru muat karton bongkar-bongkaran nih guys. Merci dok dok ini. Itu jangan apa dos? Ambil lampu. Kungsla tak? Ya apa? Ambil lampu ring. Aduh prene ben ketok bagus. Eh, ya ben didelok bojone ketok merga lho, Das. Kadah li kok. Teh. Ki, kadal aspal iki, guys. Ki bukari, Das. Kayak wendi yo. Karton. Abot teh. Abot sangune ya abot to. Pentekan aku tuh solar bos. Iya. Tolak ngono kok. Tolak angin. Tolak angin piye le? Hei, kabare piye lek? Pak Gara lho. Gak mantep sih, tante kalau masih kurang disini lho. Eh, kan untuk bananya ranyar telung juta ya, Mak. Siapa? Gitu tapi. Sudah tunggal? Hei, telung ya, Bu. Telung ya, Bu. Hanya telung loro, Bos. Gak. Nanti. Telung ya, Bu. Nanti. Jalur. Ini jalur, ya. Ini tuku nanti. Tuku yang ini telung loro. Nanti. Ih, ya. Padangan. Hei. Loro. Telur sakit. Tang. Lagi ori ngono kok, mbok tukon ori kabeh. Ya? Ori di. Lha kuwi. Kanisir, Bos. Ini kanisir. Oh iya. Dingin apa, Bos? Dingin. Dingin, Bos, rong iki. Iki fiber. Fiber piye? Iki fiber, Pak. Kaleng, Mas. Plat kok. Tok tok suara nih kalau
Rene mun dadi orang mencong kabeh kok. Doleh kelengkap. Gatel lho. Lho iki. Sapa sing tok kan? Endi? Woi, ngene. Sapa endo? Napa kelengkap? Ya saya iki. Yo, di. Lagi. Ki beras gopo, gopo iki, Mas? Kok beras gopo iki piye iki? Masak mateng rong iki. Sita rong. Buah-buahan cuk. Gede iki. Kok cuk. Entuk ngene ane cuk. Iki coy. Ini keriwul lagi dong disajeni barang ya loh piye kok nek disajeni ya sempak ya ndi ndi lah sempak loh ngawas kok nek keriwul lah iya ngono kok telo mbok cake iki lho ngono kaya diomong lho yuk wis kok ngene ngarep diambon ambon. Ki diumbah ora garing, nek ngono jelas garing. Panas. Wis terima kasih. Sama-sama. Ndene nang ngombe sak mrene, Rong. Nanti. Bebal iga kok. Lokasine muat yang mentok pengen ngene, tak ngono ngene. Oh, kesadar Rong. Wong di aku dibijuki wong loro mbek iki. Mundur, bar mundur, kalau atos. Atos kecelep ndah. Lah lah lah. Aku petok Mas Tono iki lho. Mercy kok padha lo picture enggak. Mercy ser. Nek Pemalang Mas bareng ya. Kene muatan nak but 8 ton ya to. Iki mbok mal 40 nang ra ketok iki. Kene bareng tah ya. Tah. Ngene-ngene tok. Ini tah mari isan ya, trek. Wis. Wis dijanjani berarti. Ya kae ganti rotok ketok nang kene ya wis. Kae tukur rotok nang kene. Tuku tak karo ngambon. Kau Magelang. Piro regane? 500. Rota to 500. Wis murah. Eh, rotaku kuwi kan dicopot ambon ngene. Tapi gak dikeki kan iki, Mak. Masa ngaruh ya? Jaringan. Hmm? Dikeki gelasan. Dikeki gelasan, Mak. Maksudnya dikeki... kan rotak ambek rono kan enek kleme to kuwi. Iya. Kleme kertas kaya to. Gak dikeki. Perpak. Heh. Sepete gak netes ya? Sepete gak netes ya wis. Kok tak campur solar. Ngaruh ora? Ya, lebar kuwi jute solarku gak nguan iki. Oliku gak ngejog iki. Wis ya karo. Apa? Apa? Tak. Ganti ta, ganti yo. Berlaka ganti kok. Oke. Kono motor kare jalu iki. Padakno wong ning. Apa-apa arah sambat apa nih jangan nang ngomong ngomong kena aku ini sambat apa weh nah, kedos bar Magwin kok ini nyopir aja sampingan kedos ini wis Magwin bro dos wow Magwin pindu aku tak wis deh pindu kan sewunan no, ya wis tapi bro layak statusnya neng neng anak pokoknya gerit sepuk kena ditili bar Magwin cok kalah yuk tapi balik bro lha berarti depone to. Coba hitung. Kok corong ini? Sorange ra wani pragmatik iki, Dik. Ngoso. Piye iki? Aja mbok nyek, aku ngirimnya kalah. Nggih, aku ketan terus terang. Enggak, subuh nek gue motor gagah, Cuk. Kene motore trimo kaya opo piye? Gitu kok banding anak motor. Kok nek dikomeni bos anggal. Iki motor kaya opo? Ndas. Piye seremon? Iki iya iya itu terus berdua gila ya gue bisa angka itu bisa sopul ya agak deh iya iya rumah ini mungkin 4 kilo menit cak jamu mesti gue ya rata ini garasi 14 pintu kelas dari parkiran nanti uangnya rata ini garasi gak tau aku yang kono ini garasi mesti masa iya lah bang ngurusi apa saiki ngurusi corong deh ya. Iki lho ampuh rong motor iki. Kuning ini. Skala Medan iki. Tekane gatrak iki. Eh. Wis lancar jaya iki bare
Seremono karo sapa ya? Lancar Jaya. Dan dia mau apa? Bintang Timur. Lancar Timur Jaya. Iya, lancar mulia. Nyapa? Karo sapa ya? Ngengkel. Lama lah aku ya. Aja ngono, Bos. Karo ngubuh semaga, Mas, becil patak wis ngono, wis patak. Aja ngono. Padha endah seminggu 1000 sak PP. Aduh kuwi. Lah aduh tapi montore anyar ndos. Tapi yo lha empo. Nang ngene iki anyar. 3 minggu rong 3 rong minggu 3 PP. Kuwi bayaran 4 juta sak PP. Tapi PP ne. Yo 3 minggu kok rong minggu rong 3 PP iki ya. Berarti 3 juta. Iya. Ya secara mana dindung loro. Wis aku dhewe. Ngengkel ndos. Cara mana sopir loro. Hitungannya kan dewe kok Mas Tono ini lho aku ngecil pengajak onco Mas gak, cara mau aku melok ki melok ya bayar kernet ruang atas dos wah iya wah iya tapi ya kernet kan jalo akeh jangan samakan aku dengan kamu gimana asli pedo-pedo kerjanya pedo-pedo pengisalian iya bra nah makanya kuih lho asli pedo sopirin dong. Kesana tetap bedo. Kerat telepon. Kena. Kena boleh. Merci sumber jadi ibedone. Ini bareng aku kok. Mas Tono. Andene aku sing telepon kowe dulu, tak kira ki kowe aja. Sing dudu kek kancaku wong juga. Kok ora klakson-klakson biasane. Eh, lagi nek ngene. Eh. Lah aku lagi tangi kok pemeloro ya gini gini lah kita ini kan lihat corong ya ini kan dia mengwe jejak nih warung kurang mak gak rati mau ngopi ngopi bareng ya rabot jarak saman lagi tangi Mas yo yeah. Aku tangi kok pemalang dia ini lewat jalur larang aku rawani lewat jalur anyar wis saiki mat polong to nak dilewati dalan jojrok medhun. Ini sing maten patang ton yang medhun ini kok apa yang gue papat kok tenang merah taulan abad Jakarta lho pak ya lah gue duit sewa kok empret orang ya lah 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 wah lah duit sewa bagi uang ini terus berharga lah iya melok oh melok PT ya pernah melok PT sewa sayangnya apa ya kok iya omongan biasa-biasa orang harus ke Bali gue kok aku mau nyebut jelasin mata nih pom terang mata nih wow parah nih ampo guys ya jadi seperti ini guys nih hari minggu ya hari minggu kumpul bersama ini jadi full parkiran ini itu aja jantan kabel ada jantan apa ganti oli apa sembarang ini kebetulan sama corong tadi aku habis ngopi. Oke, okay? Pokoknya jangan lupa untuk subscribe, like, dan share. Pokoknya assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dadah.